ujug iki. Oh, kan iki. Yang sepurane yo. Awake sampe sakmene ae. Apa? Kalau jak putus. Temenan iki aku. Aku wis kadung kebrengseng lho ngene iki awakmu yo. Wis yo, wis sampe sakmene ae. Ya wis lek kok njaluk putus. Ngono karepmu. Wis, ngono ae. Oke, golek maneh aku. Tasane wedok ngono ae golek maneh ta aku. Cangkre aku diputus to. Ya apa iki? Coba. Angel goleke padahal. Duh. Putus tuh. Pringi sih. Oh iya aku ngomong Terusan kayak semeneng ngono Mas, wajah kayak bunga ngono. Iki lagu cocok kesanan Mas, sumpah lara gak goro. Nyuwen gaen nyuwen gaen nyuwen asik. Kono nyanyi karo butrek kene. Kenaon